Mantap. Hari ini cuaca cerah sekali, bagaikan hatiku yang lagi hatiku yang lagi opo? Ya apa ku mang? Ku montore sapa to kok diler ning kene kok dijejer ning kene. Peh ora duga belas. Mosok iku montore wong bleh medhus ning masjid kono. Bisa leh kene iki. Yo lek nekku dhewe ngono ae. Aku bagaikan orang kaya. Ya lek neke wong bagaikan apa? Praya bosok. Alah. Urip enake kok kaya ngene, barang-barang kari mbayang nih. Motor ya eneng, ra ketang nekane wong. Ngopi nyampleng ngene. Janis nikmat. Nikmat bagaikan keringetan bareng. Nikmat bagaikan keringetan bareng. Raimu langit di sore hari. Yo apa lho? Berwarna ungu, merah putih. Berwarna biru, bagaikan langit. Nyapa yo kaya kelebon demit kadal. Be. Teh wong e rusak kok. Teh wong? Iya. Kenalamu dengare jejer-jejer sepedae. Wong anu paling apa ki mbleh wedhus ning masjid ngono lho. Mbleh Titip. wedhus? Heeh. Apik. Nyapa? Bagus ya kaya ngene, masalah. Ya bisa apa lho? Apa lho? Kaya telo. Kaya telo. Heeh. Iki tulisane kaya telo. Kaya telo. Kaya telo. Nyapa we? O T E L O. Lampu. O. Iya. Lampu. Lah iya. Lah iya lampu. Awake perlu karo kowe iki. Perlu apa? Saya tak lungguh. Ya lo, ngopi rong lancar muni. Ya lu anae. Apimu ki apa iki? Kok mambu sengir? Sengir. Kopimu apa? Kok mambu sengir? Trot. Aku nek perlu. Aku kayak tugas yang madam mami. Oh, yang mamahmu ta? Iya. Ya. Kon jaga manuk ning pari. Oh iya. Ning pari. Jaga manuk ning sawah. Sawah. Sawah harus sawah ora? Ero sawah. Nah. Ki piye ta jaga manuk? Jaga manuk, piye? Piye? Gurai manukne lho gen ramangane pari. Tunggu manuk ta? Iya. Gen ramangane pari ta? Iya. Terus to? Iya. Ya kuwi aku kon awakmu. Kongon aku. Iya. Cah enom njunggu manuk ning sawah. Yo gak mbok 11 arek 6 tunggu manuk Lah iya, aku kuwi. Iya, Pra? Iya. Ya iki ngguyak manuk. Bayaran ndi? Bayaran Ya jagat kaya ngene kok. Sesek aku. Bae duit le. Aku sangu duit ya, Nan. Yang banyak. Ya, Sita kurang. itu ke bensin iki. Bensin apa? Apa iki kono-kono? Mahal Sita. Gah. Joge akeh. Yo joge akeh. Kabeh. Kowe bingung lah mau ngitung. Yo wis tunggune dhewe. Mending sitane lho penak. Akeh-akeh iki bingung le nggawa, nggawa ade apa jajale. Kanggo ada to? Dan duwe kok. Ya iya, iki tak ngonae. Kok Sita ae lek no? Iya. Kayak sing kuwi. Iki tak nggih tuku apa rokok lah mo. Sawahmu ngendi sawahmu? Ya ayo mbok didoi. Ya. Mlaku apa karepmu apa tak geret. Garetmu kuwi. Yo. Iki alate. Yo alate. Weh, ngono ta? Iya ngono. Piye? Wong. Alah. Ini dalan iki. Mbok. Temu kopi. Wow, amazing. Yo, Endi?
Iki aku metu ngendi to? Embuh. Kene. Ya. Ora. Rene ya. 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 Yo. Yo. Nah, di sawahku yo nan rungku pengmu. Ya. Nah, iki ditunggu. Oke, beres. Siap toh? Siap. Manuk kaya ora lho, masalah. Sa. Manuk, bubar. Bubar. Duh. Apa kowe iki? Guyak yo. Guyak manuk. Apa Guyak manuk. Terus manuk guyak yo nan. Weh, tunggu deh. Laper. Kupingku, kok kuping apa iki? Perut. Lah wis. Wis, Ya. nyapa? Lah kowe ning kene. Sik to. Iya ya. Aku lapar. Mulai weh. Mau pulkam. Pulkam. Iya. Ya. Dadah. Dah. Dapat pekerjaan, gurai manuk. Endi lho manuke wong reneng arek kon gurai iki. Ora penak banget carane ngene. Tuh. Endi lho manuke wong reneng lho. A few moments later. No. Dikane sawahe anu Pak Son ya. Pak Son jare sawahe kene. Artis dal 70 hektar. Wong aku butuh lahan lebar iki. Iki ya iki sawah iki ciut masa 70 hektar. No. No. Woi. Woi, halo. Halo. Ngapa kowe nang kene iki? Sawahe Pak Son ki ngendi? Son sapa lho? Pak Son. Son sapa lho? Ora genah. Son kono lho. SON Son. Son. Iya. Gatel aku jarang-jarang ning sawah. Kena penyakit gatel. Pak Son, Ora genah aku. jarene sawah sekitar kene sing arep didol. Jare sawah sekitar kene. Iya, Arti dol ya 7 hektar. 7 hektar. Iya. Iya. Ngendi? Ngembuh. Bingung aku goleki. Mumpung aku butuh lahan nih. Heeh. Arep tak tuku aku. Arek kok tuku. Iya 7 hektar. Kowe duwe duit to? Duwe no tak kene aku tak sugih kok. Aku ora kok ngei. Man. Kok mleceng kowe? Ya, iya. Ken luwih sugih kok. Kene sugih. Iya. Mleceng. Mleceng aku. Mleceng kan pangkal kaya. Pangkal kaya itu mleceng. Mleceng. Jadi mleceng. Mleceng. Oh iya mleceng. Iya pokoknya mleceng. Mleceng. Nyapa kowe ning kene iki nyapa? Bekerja manjing. Kowe ra ndek sawah ning kene kok iso turut kene. Lu ini cari uang nggak saya ini. Nanti saya ke tengah keduaan menggurak-gurak manuk itu loh. Bahasamu iki bahasa apa lho kuwi? Apa? Kene iki jaluk ora oleh. Ora apa-apa ngudu nek kuwi. Nek iya ya. Nyapa? Sawah sapa iki? Polo, Nyapa- mae. Nyapa ning kene kowe? Aku tuh kon polo kon kerja. Kon kerja apa lho ning? Gurak sawah? manuk, tunggu manuk. Parine genjo dipangan manuk. Dibayar. Yo dibayar. Wah, kok wesel plit tapi kadang nyemplung lek eneng manuk ning kono ngene iki nyemplung ngono ae. Iki nyemplung yang pari-pari Iya nyemplung ngene. Ngene. Alangkah bodoh. Piye bodoh piye lho, Pli nyambut gawe kok. Ya bodoh. Piye lho maksudnya? Bodoh. Bodoh piye lho? Bodoh tolol. Tolol piye? Goblok. Goblok piye lho? Pokoknya bodoh kan ya. Wong manuk ning sawah digurak iki nyapo? Ditunggu lho, Pli, genjo mangan pari. Manuk ki apa lara kok tunggu ki? Emangnya manuk sakit, burung sakit. Kok ditunggu? Ora lara to? Ngodak no. Ditunggu ben piye karepe? Yo genjo mangan pari, jere. Mangan pari. Heeh. Mangan pari yo bene wong manuk ra nggawa karung ae kok. Gek terus. Mangan paling siji loro, manuk siji paling tek sak batang ngono kuwi wis wareg.
Dek koncone manuk teko. Koncone manuk pira lho? Ya manuke dicek-cek ngene. Berarti iki manuke ora usah tak gurak ben mangan. Usah, rugi kowe gremen kesel. Tinggal turu ae. Girek engko aku padane polok piye? Yo ngomongnya manuke ora mangan manuke ora nggawa karung ora masalah ngono ae. Oh, Manuk ora bangkruti. Lagi-lagian sedekah. oh polok gen sedekah. Iya no jarang-jarang sedekah kok. Berarti kita tinggal turu ora apa-apa. Ora apa-apa. Los ya? Los. Los ade los. Los. Aku kok semangate bojomu. Wong muslim ki ya, sesama muslim, manuk iya duwe agama lho. Agamane Lah manuk? sing liwat kempret kaji barang to. Berkaji. Iya. Agamane kan Islam to wi. Islam. Sing munggah kaji kan Islam to. Munggah kaji. Lah, makane disedekoi. Sedekah. Iya, ben oleh ganjaran. Paham ta? Ndak. Ora paham. Iya paham. Aja gendem kowe. Oh. Tinggal turu ae. Ha. Ora nggawa karung ora oke lek dintekne dina. Ora ngaretne ta manuke? Ah. Mondok ora ngaret Ya wis ngene. Iya. Aku arepe golek ngono sawahe Pak Son. Iya. Menawa temu kok arep tak tanduri apa ngono. Oke. Iya. Iya. Wis ngene. Oke. Aja goblok-goblok dadi wong. Berarti aku turu apa iki? Turu ae. Iya. Diapusi polok wae manut. Oke. Hati. Hati. Wong kotrok diapusi manut. Pak Son. Sawah mungkin dulu Pak Son. Pak Son. Sawah langsung bulat. Nyawa kowe. Nyawa kowe. Nyawa celak bunga-bunga nih. Sawah Pak Son ngendi? Pak Son iki manuk lho. Pak Son. Son sistem. Pokoke Pak Son, jenenge Pak Son SON. Lah iya, sing duwe sing arep adol sawah 70 hektar. 7 hektar apa 70 hektar? Kuping apa sungu cepoten kupingmu ki? Ora krungu. Pak Son sing arep adol tanah sawah. Lho kok kene sing empuk. Iki? Iya. Mah gatel. Nyapa gatel apa? Gatel bekas pari iki gatel. Pak Son, sawah kan sekitar kene tar dijual. Ki terus. Jarene 70 hektar apa 7 hektar ngarepe tidal tak tuku 7,5 hektar. Iya, ngendi ta sawahe? Ya mbuh. Iki paling. Iki ta? Iya lah. Pak Didi men. Iku jenenge Pak Son lho. Nek sapa? Pak Nos. Pak Nos? Iya. Pak Nos. Buah wis gak apa ya kowe? Iki sawe Balurah jareke. Balurah? Iya. Sing Balurah kuwi? Iya, ora jelas wis iki buah kowe tak takonane. Kar nandi wae, Mang? Anyang sawah. Nyapa ya sawah? Ngirim kente. Nyapa kente kok kirim? Kente iki ngaku kita enom lah aku iki. Heeh. Cuma tunggu manuk. Ora sudi. Ora sudi blarak kere aku. Lah iya, gek ngongkon kente ke Mang. Kente aku. Aku cethuk, Mang. Endi? Ya ning kon tunggu turu sawahku Mang paling. Iya turu. Iya tunggu mana jeluk. Bayar bareng lho. Bocah piye? Ya lo bayar. Tak kirim. Kok sudi men ngirim lho? Nyapa? Turu ning kono iki mangane pari lho engko. Wah turu ae ning kono aku lewat. Tak gawe meneng ae. Kan kok kirim ki? Iya. Jalukane duitmu. Nyapa? Lagi apa? Bayar wong turu. Jalukane. Aku klowen ket mangurung mangan luwe. Wong turut dikirim. Wong turut dikirim mangurung enak aku luwe kowe. Oh luwe banget aku. Kali-kali yen nulung wong luwe to. Tak mae ya? Tak pangane ya? Iya. Padono kente. Piye iki engko? Piye jaluk duwite ae. Wes, ditenono hati-hati nun kowe. Heeh. Ya wis ngono ya, matur suwun ya. Nyandi warepan? Arep golek Pak Son. Ora melu aku neh. Ogah. Ya wis aku arep mulai ya. Mulai. Heeh, suwun ya. Ya, suwun. Nyapa lho? Ngeneki kuwi. Nggurak manuk. Aduh. Wah, kluwen ngeram polok ora teko-teko greget tak tinggal turu ae bocah jan ra duga blas. Sepi. Wah, penake ngene dadi bos. Nunggu mana ya njaluk bayaran.
maksudmu ki? Kok piye maksudmu piye? Wong kluwen kok tengku luwe ya turu. Kluwen. Iya. Kluwen. Iya. Tunggu manuk malah tinggal turu tuh. Lah piye? Lon pari ku masalah. Piye lho iki karepmu lho. Piye lho piye? Tunggu manuk iki ditunggu diguyaki ngene. Mangu tak Hei. Apa tinggal turu? Mangu tak guyaki lho. Nyapa? Manuke tak gurak. Gek wis ngalih. Wes bubar manuke. Ditekon nah tinggal turu. Lah teko men Kipli. Tekon Kipli. Iya. Gendi segone. Sego apa? Wong turu njaluk sego. Bah piye maksudmu iki? Duite balekne. Balene piye lho? Iki rugi aku mbayari. Masa rugi kowe? Iya. Mbayari wong turu kok. Oh, Kiplimu apa ngomong kowe? Kipli. Iya. Kamu cucuan Kipli mulai. Heeh. Ya omongin ning kono. Gua sego aku. Jalan ki. Heeh. Ngomongi lek, "Hei. Kowe kek ning sawah to kan nyandi ngono. Arepnya sawah. Iki nyapa? Iki ngirim kente iki. Ngirim sego ngono. Aja kirimi kowe iki rugi le ngono. Rugi piye no? Wong turu kok perintah piye to jane? Tak nunggu manuk. Nunggu manuk opo wong parimu dipangani manuk kae tinggal turu ngono. Aku kluwen iki ngenake segone ngono le omong. Lha Kipli kok ngesego? Iya. Karepmu lho batur kok pandir ngene panas-panas arek. Ki piye le no? Piye? Wis kadung dipangan paling nyang Kipli. Hah, ra toto belas berarti gara-gara Kipli iki. Piye? Nek duwe pas tak jaluk pokoke. Kok jaluk iki lek no? Iya le. Gak aku piye aku? Aku wong turu kok. Lah aku. Walah. Jalanku Mas. Lalu gara-gara Kipli iki. Aduh, tengkuk kluwen. Duitku dijaluk yang teng kluwen. Kipli yang cerah toto belas engkuni.